Jam 1 aja lagi mangkat iki Oh, lho iya tak bener ya. aku nih. Pakai teko, Pak. Teko, Pak. Jam 1, Pak. Mosok yo langsung nyuk ngono kan yo ndak penak lho, Pak. Sampeyan gak ngesane, Pak. Ketemu mek sak nyuk. Oh. Gak ngesane sampean. Sampeyan yo duwe pasangan lho, Pak. Sampeyan yo duwe butuhi lho. Ya Apa ngerti. sampeyan ketemu karo butuhi mek sak nyuk apa yo marem atine sampeyan. Sampeyan kudune yo tanggung jawab, Pak. Aku ki ketemu mek Mas Ardi ora bendina lho, Pak. Yo iso aku yo semek kuwi tok. Sampeyan iki kudune ngerteni, Pak. Sampeyan ora oleh ngono kuwi, Pak. Sik, tak omong sik, Jakrek. Aku tak omong sik ngene lho. Momen das boleh musuh jalur rugi. Ngene lho, ketika kamu itu berjanji, harus ditepati. Gitu lho. Ya namanya janji manusia itu kan kadang bisa meleset toh, Pak. Asine sing dawa-dawa wektu sapa jalur iki? Kowe ngaku di, sing dawa-dawa wektu sapa? Nganti lurai yoga, nganti pucet, iki ning bisa mau itu tok. Luwe apa? Orang perlu Mas Ardi marah-marah. Iya.